Aja lali Hey, oh. paling Yayo, yayo. Oh. Lah aku gak iso ngene iki lho. Kowe iso ngene iki ya. Gak iso. Eh. Oh, pinter kok. Aduh. Wes. Ditonyo Pak Triatman. Wes. Gak iso mandek lho. Wong kok ya wes. Piye iki? Wes. Piye iki, Mas? Jo, meneng kok. Oh, wis kene lho ngono to. Yo. Dipajutke Lanjut yo. iki. Yo no. Aja lali Hey, oh. paling Ah. janji-janjimu Yayo, yayo. Yayo, yayo. Yo. Oh. Yayo, yayo. Oh. Oh. Oi. Yayo, yayo. Jarane ala jarana keji. Jarane jaran keji. Sing numpak ala doropei. Ico. Yayo, yayo. Lo. Oi. Ternyata jadi ini tuh nggak enak. Walaupun Ngomong. banyak. Pesan. Masa gue pengen disenengi Mbah Tar nganti ngene iki to. Pesan singkat untuk Weni yang monitor di DBS, coba. Wen, ngomong Onjal. Wen, ternyata ada di apa? Wen, nek Ternyata- goyanganmu aku kecil, ngomong. Wen aku nek goyanganmu kecil, tapi ternyata jadi kamu itu tidak mudah. Maaf ya saya mengira kalau dirimu itu bisa kayak gini. Itu ternyata kamu bahagia, ternyata sengsara. Ini napasku hati entek. Jo, kayak napas buatan Jo. Molah anakmu wae, Mbah. Anakku. Anakmu wae. Golek Anakmu wae, Mbah. Di. Di. Malah bos kipas angin, aku nek napas buatan ya gelem. Alah mau untune ku tak copot kabeh. Tak taunya sih. Ngene iki. Allah. Jadi guru kita loh. Nah, ini loh. Soy dekap, kap. Kira kap. Ya. Jawab nolek. Kap. Karo Pak Guru kok nyeluk mulek iki, Pak Guru. Kang ya. Ya. 50 Kang. Loh, sampean lomba wis nyawang bokongku sing ngene-ngene kok ora ya ora 50 ngono iki lho. Bos BSS lho. Heeh. Engko pikir pasti PYP ya kan. Oh.
FYP. FYP toh. Oke. Yo. Guru ini piye, Pak? Sari men pergi ke kelas. Aduh, loro tenan ya dadi weni iki ternyata. Piye bos, saiki monggo. Ya, saiki. Saya tepuk 100 toh. Heeh, 100 ya, Bos. Yo, Duk, sidene, Duk. Nano. Yo. Piye ngene-ngene apa ngene-ngene? Oke. Yo, siap, tangan yang ngarep. Yo. Jadi sawang kelek kuireng. Yo, Sal. Aja lali paling. Luar biasa. Ya kudu ini enak ya kan. Luar Kurang ini biasa. lho sapos